Kula ngaturaken agunging panuwun awit saking sowan kula katimbalan wonten ing tlatah Bedhaya Ukir Sari Cangkringan Sleman daerah istimewa Ngayogyakarta Hadiningrat. Serati tebih kawula saking bumi Ronggolawe Tuban kawula sowan dhateng mriki kula namung kepengin ngraketaken kekadangan ing wekdal ingkang sampun kepengker wonten iseng-iseng kalih Mas Heru menika badhe ngawontenaken pepanggihan utawi sarasehan warga penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa kawruh sedulur sejati. Menika mila kula aturaken sepisan malih wilujeng dalu wilujeng pepanggihan mugi Gusti tansah paring pengayoman kita sedaya tansah manggih rahayu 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 sagung dumadi matur nuwun. Ing salebetipun wanci dalu menika warga penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa ingkang mapan wonten ing daerah istimewa Ngayogyakarta menika ing dalu menika ngawontenaken pepanggihan sarasehan ingkang ngawontenaken sarasehan warga penghayat kepercayaan terhadap Tuhan kawruh sedulur sejati. Tapi bilih sinten kemawon sarasehan menika mboten namung kangge warga SS mawon. Kangge umum sinten ingkang kersa rawuh nggih. Dados nembe sepisan menika kawula sowan ingkang sifat sarasehan. Napa to sarasehan niku? Sarasehan menika wawan rembag musyawarah menapa ingkang dipun napa nggih ingkang badhe dipun rembag babagan tuntunan ajaran ketuhanan. Dados pisan malih kawula ngaturi priksa para kadang tangga tepalih nggih pangapunten kula matur suwun sanget dumateng tangga-tangga tepalih tansah njurung pangestu kula tamu saking Jawi Wetan. Sepisan malih kula matur suwun dhateng Mas Heru Sutrisno sak keluarga Ibu Lina. Ing wekdal punika sampun kastu animbali kawula sak konjoroa. Dados kawula sowan dhateng bumi Ngayogyakarta menika ngraketaken kekadangan gladuh wani gladiwanuh nggih gladiwanuh supados napa nggih supados kathah sedherekipun jer kita gesang wonten ing Madyapada menika
mesinipun kita kedah sadar bilih manungsa tumitah menika dipun utus mbangun dandan nggih. Sampun kathah sering kula pidhanget mireng swanten Gusti paring dawuh. Gusti paring dawuh kapan nggih. Sinten sing didhawuhi? Nggih kita sedaya. Dawuhe napa? Gusti paring dawuh dhateng titahipun para manungsa nggih. Diutus dandan bangun. Nggih. Dados kula wiwiti saking agenging manah kawula sak rombongan ngantos kula dugi ing tlatah Ngayuk Jakarta. Kula dalu kula sampun nyipeng dhateng mriki, Pak, Ibu. Dados enjing wau jam sekawan kula sampun melek, tapi dereng wungu. Dereng wonten andan subuh kula sampun melek. Dados enjing wau kula mendel dhateng kursi niki madhep mriku ngalir. Mawas pucuke ardi Merapi, Gunung Merapi. Lho kok nggih dilalah. Kula nuwun niku wau nggih disumbanggaken. Malah kula enjing wau nampi pitedah. Mbok menawi saking ingkang Bawreksa Merapi. Kaleresan menika dinten menika kula ngayom wonten ing lerengipun Merapi. Nggih mugi Gusti tansah paring pengayoman. Enjing wau kula nampi pitedah makaten. Watawisipun Merapi kalih Ngayuk Jakarta keraton. Niku jarake 12 kilo leres Pak nggih. Merapi keraton 12 kilo nggih. 24 lah niku Merapi ukir pantai selatan. Jadi pertengahan keraton Ngayuk Jakarta niku pertengahan. Dados nek ngaler dhateng Merapi 12 kilo. Nek ngidul dhateng Segaten 12 kilo. Dados rumiyin madhepipun keraton Ngayuk Jakarta niku mboten namung kleresan. Pancen sampun dietang kalih para leluhur. Dijubuhaken kalih wedare Sabdatama. Kalih jantrane laku. Sedina suwengi niki 24 jam. Rinten kalih jam, dalu kalih jam. Dados keraton Ngayuk Jakarta jejer dhateng tengah-tengah niki. Ngalir kalih 12 kilo, ngidul kalih 12 kilo. Niku pancen sampun ketata. Menika nggih rumiyin asalipun para leluhur ingkang nampi dawuh. Dados leluhur kita wiwit duk rumuhun sampun saestu-estu anggenipun lampah spiritual. Oh nggih. Dados selaminipun Keraton Ngayuk Jakarta tasik jejeg jumeneng tegak. Berarti tiyang Jawa tasik kuat. Dados sepisan malih nggih matur suwun sanget enjing wau kawula nampi makaten. Dados monggo dipun kiyataken Keraton Ngayuk Jakarta menika simbol kejayaane tiyang Jawa. Nek keratone ambruk wong Jawa entek. Dados matur suwun sanget
boten ketang klungsu kawula nderek udun nderek jejekaken tilaranipun para leluhur kita ingkang adiluhung menika. Kawula nggih saged namung saged budidaya terus pundi amrih lekas-lekasipun para leluhur menika kita saged nulak saged nglajengaken nggih. Lah dhateng mriki kula atas nami warga penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa kawruh sedulur sejati. Napa to? Sedulur sejati. Kok paguyubane kok namine kok mayar tenan nggih. Dados nami paguyuban nika nggih mboten krana rancangan. Menika nggih dawuh kawruh menika kedah diparingi asma kawruh sedulur sejati. Lah dhateng ajaran sedulur sejati menika murni ajaran ketuhanan. Nggih, murni ajaran ketuhanan. Mboten sing lintu-lintu. Dasar-dasaripun lekaten para kadang tiyang niku nek ditangkleti percaya to nek Gusti Allah iku ana. Mesti sedaya jawabe mesti percaya. Nggih. Percayakah bahwa Tuhan itu ada? Percaya. Berapa persen enggak tahu. Percayane pinten persen mboten ngertos. Sing ngertos namung badanipun piyambak. Nah nika dados dasaripun ajaran menika murni ajaran tentang ketuhanan. Menika di bawah naungan Departemen Kebudayaan. Nah, budaya niku wonten 3. Nggih sampun sering kula aturaken namung wonten ing papan menika nembe niki saking kebijaksanaan Mas Iru sak kulawarga saged ngawontenaken sarasean ing dalem menika. Sepisan malih kula ngaturaken matur suwun sanget dhateng Mas Heru saha Mbak Lina napa Pak Heru kalih Ibu Lina. Nggih matur suwun sanget. Para kadang-kadang kakung sumawon putri monggo dinten menika ngawontenaken sarasean. Sarasean menika musyawarah. Nggih wonten pertanyaan, nggih wonten jawaban. Lah, nglajengaken menika bab kawruh sedulur sejati. Nada dasare manusia niku percaya napa boten bilih Gusti niku wonten. Tuhan itu ada. Upama ditangkleti nggih sedaya jawabane percaya. Irangan pinten persene kan boten enten ngertos. Nyelehno percaya niku ewet lho Pak. Nek diomong gampang tapi nek nglakoni nyelehno percaya sumeleh niku ewet kok. Belajar sumeleh niku. Nggih. Oh, monggo rileks mawon niki mboten usah tegang. Guyon maton. Nggih, sambil guyon tapi ingkang maton. Dasaripun manusia percados bilih Gusti niku wonten. Nomor setunggal. Angka kalih percaya bilih manusia niku kagungan gadah kanggonan sedulur sing sejati.
Kamangka manusa sak jagat niki sami mawon. Sedaya gadah kantun tiange ngertos napa boten, percados napa boten. Sumangga ingkang nyandang kawula namung sadhermi kautus ngemutaken saha paring pangertosan bilih manusa menika kagungan sedulur ingkang sejati. Salebetipun wonten istilah sejati berarti wonten ingkang boten sejati. Nggih. Sedulur sejati menika saged diwastani nggih prabot urip semangga. Sedulur ingkang sanget pribadi monggo. Sedulur sejati kalih sedulur senara wedi benten. Nek sedulur senara wedi niku kan sifat manusia. Sedulur tunggal bapa, tunggal ibu. Wonten sing mastani sedulur kethok kunir, monggo. Nek sedulur manungsa padha manungsa kalih sedulur sejati benten nggih. Nek manungsa padha manungsa ibarate nek cilik rebutan kemul nek gedhe rebutan unggul. Nggih. Tapi nek saged ampun ngantos ngoten nggih. Monggo niru ingkang leres mawon, pados ingkang leres. Tapi nek sedulur sejati menika sedulur ingkang sangat pribadi. Dados mangke sadèrènge kula matur kathah-kathah niki kula jelasaken. Kok kaweruh sedulur sejati nggih. Nek wonten tiyang sing gadah paguyuban namine ngeten ibarate kawruh sedulur sejati. Tapi kan nerangaken boten ngertos, boten saged niku terus pundi wong wae dhewe kok ora ngerti. Sedulur sejati menika saged dipun wastani prabot urip nggih monggo. Sedulur sejati menika kang asifat gaib, sifat suci. Sedulur sangat pribadi. Menika saged diwastani utusane Allah. Sedulur ingkang sangat pribadi. Diutus kalih Allah tutno titahku iki. Aja pati-pati bali nek ora karo sing mbok omong iki. Mane bila sampun ngertos nek manusia niku gadah sedulur sing sejati aja dilali-lali nggih. Aja dilali-lali. Niki budaya Jawa ingkang adilipun. Budaya niku wonten 3 Pak nggih. Setunggal budaya adat, ingkang angka kalih budaya seni, 3 budaya spiritual. Budaya adat menika kangge manungsa hubungan kalih alam semesta. Nek budaya seni kangge manungsa hubungan sesamine manungsa sampai antar daerah, antar suku, antar bangsa nggih. Tapi nek budaya spiritual kangge hubungan manungsa kalih Gusti, kalih ingkang namung gesang. Pun cekak aus mawon gedhe-gedhe nggih. Sedulur sejati menika wonten ingkang nyebut pamong sejati nggih monggo. Enten ingkang nyebut kaki among, nini among. Monggo wong sebutan mawon. Allah niku setunggal tapi
siji tiyang nggih siji nyebute enten sing nyebut Gusti Allah, enten sing nyebut Yang Widi, enten sing nyebut Yang Wisesa, enten nyebut Kang Maha Suci. Pun monggo dados sesebatan kuwatah kathah nika. Siji kulit, siji anggit. Manusia niku siji kulit, siji anggit. Siji ulu, siji penemu. Mboten napa-napa. Sing penting nyawiji manunggal dateng Gusti. Ibarate wayang wong Jawa niku pewayangane Pandhawa. Pandhawa, orang kebudayaan. Orang penghayat itu ibarat wayang Pandhawa. Kerase Pandhawa, sinten sing pen kalih hawa. Jawa niku rumiyin saking tembung jarwa dosoke muja hawa. Leluhur kita rumiyin madosi aku ki sapa? Aku ki urip ki mesti ana sing duwe lah. Oh Allah Gusti. Carane madosi Gusti muja hawa. Tapak Sumedi astane ngapuranjang dhateng ngarsane Grana ngraosaken mlebet medale napas. Lah niki diarani muja hawa. Mulane nek Sumedi mboten angsal napas dipegeng nggih. Bebas. Akhire nalika niku para luhur kita manggihaken nampi wangsit. Oh kowe goleki aku krana muja hawa. Kowe tak jenakno wong Jawa saka tembung muja hawa. Nah wong Jawa niku diparingi patokan, pedoman jati diri Jawa ingkang kasebat Caraka Jawa. Caraka niku utusan. Utusane sinten? Utusane Allah. Jawa. Dadi diutus ngomong. Diutus ngopeni. Wong sing seneng muja hawa. Cara wayangane Pandhawa pen saking hawa ngepenaken. Wonten ing dunia pewayangan Pandhawa niku kedunungan jimat kalima sada. Kalima sada. Jangkepe kalima usada. Usada niku tamba jampi. Senes obat, nah obat niku enten sing mateni, enten sing urip nek obat. Tapi jampi, usada tamba. Kalima usada lengkape. Lah rumiyin dereng wonten di napa prahmenaken dhateng kuwayangan wong Jawa sampun kagungan pedoman nika Panca Dharma Bakti. Panca Dharma Bakti ingkang sakmenika dados Pancasila. Nah, Pancasila niki kalima sada. Jamus kalima sada, jimat kalima sada. K yang angka sepisan ketuhanan. Ini dados dasare bangsa Nusantara. Kaum kalih kemanusiaan. Kaum ketiga kesatuan. Lerese kesatuan mboten persatuan, Pak. Nek persatuan per niku berarti sebagian. Tapi nek menyatu, kesatuan. Dari beberapa sudut mengarah ke satu kesatuan.
Mulane Indonesia niku dinamakan Indonesia. Indo niku bermacam-macam sudut, tapi diesakan Indonesia. Zaman nanti disebut Indos dan Esos. Indonesia Esa satu. Bermacam-macam suku, bermacam-macam nusa. Mulane bangsa kita diwastani negara Nuswantara. Di antara nusa-nusa bermacam-macam suku, tapi menyatu menjadi satu Esa. Salajengipun mliginipun jati diri kawruh tuntunan Jawa. Mriki teng Indonesia menika sakmenika ingkang resmi wonten paguyuban penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa niku sak Indonesia kathahipun 193 niku ingkang sampun tercatat resmi datang pembukuan pemerintah yang sudah diakui secara sah. Sa Indonesia niku wonten 193. Selasa kuatah maksudnya, tapi wong penghayat gak tahu rebutan bener